Hawane kok sembribit penak ngene iki kaya kelingan jaman semono ya, Pak. Lah iya to bune, kelingan awake dhewe ning bubuk asmara. Warna abang kae to? Heeh, tandane aku sih perawan. Goro-goro kuwi ra tukul siji to bune. Oh, lah anake dhewe ya? Lah iya. Loh, lah Jose ning ndi kok ora mulai iki? Jos, wis sore. Pak. Lah. Dolan wae rumahsane iki wayahe mulih sekolah ora mulih. Jadi kok ngendi? Dolan ning kali kok, Bu. Dolan ning kali iki malah kowe engko digondol karo Bu Anas Pati kowe engko. Ora, Deng. Ning nggon papringan dolanku. Aja dolan ning papringan, Jos. Ngopo? Gondol gendruwo kowe engko. Ora wedi aku, Pak, Pak. Lah wong aku niru buke ya. Lah iso. Dan dhisik ibuke digondol pake, meneng bae, malah seneng.